Iya kuwi nekek balik. Woro-woro tentara lah kok Fatih. bisa Lanang. iya. Sampai iki ya. Iya. Bakinsa ya. Iya, memperoleh chaotic kan tanaman. Ada macam-macam kan buka sadari. Tapi kan Jadi dor. oh iya kene motor itu. Motor anu lho. Tentara. Trail iya. Iya. Kali. Makanya scan rono lah tutup tadi. Tapi ya Jam 12 langsung gredek. bercadar lagi. Iya. Ibu tapi guru kok apa sih Fatih? Ini siapa? Fatih. Ya? Fatih. Oke, tuh bermu. Iya, Jul. Itu gue kue. Bulan tuh no. Iya, laku tok. Nah, kita ini kalau kairannya buka. Kayak ya. Duha kayak yo tentara toh. Iya. Muhammad Duha. Muhammad dua ini. Ya. Mana? Anak tentara. Baik kawan lah sih. Tapi penak. Nek gue penak ngono. Order iki balik gak belum deh. Bocah. Kudu baru mana tenan order deh. Terus berpisah gitu loh. Iya. Iki bobal itu mas aku percaya. Wes tetep bobal ini. Bisa Ora iku nek gak bener tak balik nih. Wes kudu tak putusan gas. Sing anu sing edok kok sing. Berarti yo suwe main rekam nek akeh. Nek akeh main rekam toh. Iya tulis tangan. Lah nek sepet sauninan iki goten iki sakmene niku. Iya kan nek dinane neh maksudku ngono lho Pak Po. Dadi wis to wis berkabeh berarti kan tetap omongin neh berarti opo. Wis gak oleh. anak gue kan cuma kayaknya. Iya. Nah direkam lah main nak ya nek. Iya terus ngomongin ngene ngono ya. Pak terus sayup-sayup ke suara motor ngene. Wah, Kita mau pikir tak sering dulu lah botol. Ya. Lomba orderanmu. Sak botol aja apa? Ayo. Itu anu sarung botol nang bro. Lomba orderanmu wingi kae nek gak percaya kok anu batalno piye ngono iki lho. Nah. Iya kena nggo kunci lho. Nek kowe aku Mbak Yuni petir iki tak foto wae. Dan telepon nyowonane aku ya. Dan Wih, aku ngejar uhat kan otak sing abang kok putih. Nek gak ro iki teko. Nek gak jelas sih. Di teko nih. Coba Emang apa kan? Sembah langsung lupa ini sih. Aku tulisannya JJN nih. Mbak video. Tulisannya kan tak Oh, mau tulis ya. Nek nulis deh. Tak kirim deh terus. Iki lho Mbak, iki tulisannya apa iki? Kotak putih ora. Wah, ya wis iki barang tak tompo. mereka gak kulino. Ya dikira yo gua tapi omongannya biasa terus. Kalau yang ngono gue. Iya biasa. Memang sih biasa. Atau nyar-nyare biasa. Gak harus teko. Cukup ditulis ae. Enggak biasanya kan wong ya sering lerune wis to. Dikira ya krim strong tube gampangane. Tube abang. Gitu. Nek gue sih kotak loh, kotak itu di kotak ini. Terus tulis PTH, nek abang MRH. Wes. Kan tak input putih. Ya yo bahasane dhewe kan strong sing abang. Yo. Kadang toko ya nek sing putih iki anu lho Mas. Putih abang. Nah, putih abang. Ya, awake dhewe kan kayak abang, stress Iya. strong. Lah bae njaluke asline sing ori. Kadang aku kotak putih. Putih abang yang pikirku putih. Ori tuh ngono lho. Gua tuh Ya. iya warna Sing biasanya. seorang karo fresh care. Sing ijo Mas. Warna ini nek Kayak green tea lah. abang ini dikira putih. Sing ijo mau kayak green tea tibae njaluke sing ori. Ijo sing ori. Iki sing anu iki asline wong selak gak duwe duwe. Enak rute-rute nang. Kadang nyata njaluk hijauan. Hijau itu citrus nang toko. Ya iya ijo yang ngaran ijo kan citrus to. Ya sih aslinya citrus. Nek sing dikeki green tea barang. Kadang kan yang putih green tea. Aku kadang nek nggo orderan saiki green tea nggo telu ndi ngono. Masuk was-was lah Mas.
Kis ketai baru lah ya. Ya Pak, itu kalian ini. Nah, bulan belinya toko operasi toko Niko itu bulan belinya ke order. Sebab itu Pak. Itu Pak. Alamu itu ngomongnya loh Mas. Awak weh, kayak Itu senjata sih. Wih, itu kontak orang mulai. piye, Mak? Masih Joko Selesai sama berapa nih suatu? Selesai biasa kudunya di Inggris. Mau nih nggak salah saya kok. Kena timam. Tak kira ki blojo ya wong. suasanya sing arep nek weten nongko kuwi ta. Ya, Kalau mau pino. nongko. Gane nek isuk diblonjo kuwi ta. Ya. Sing ditadret iki. Kuwi lho. Mas aku jalan nomormu toh. Boleh Tangan terus. Marti ya. Eh? Marti. Daerah Paras. Warti iki sing ande masjid, ande musala. Ojo dudoi, ojo dudoi. Sok engko nek bagian kono putih. Bagian kono putih engko dikai kuwi ngono lho. Dikai kuwi. Gak pengen. Kuwi wis seru, cuma lali. Engko pas kono dibagi kuwi kayak kuwi ngono lho. Wis lho ngene aku. Oh alah, kuwi to, ora kena. Terus isu gak bisa. Bila isu nang pasar lorong. Ini waji biasanya ketemu. Anu malah nganu e. Lepomu malah. Bojone Budi. Yanti. Yo, beda karo cek enek anu. Zamane cene budi. Beda. Masa jenenge Yanti ini? Saiki rada Jenenge Pak Budi ya kan. yo anune apa fakture tetap ya fakture tetap. Ya yogurt di wil gitu. Ngenter. Ijo ya. Aku mau simpan yang di polsek polres. Nah, ya multi talent. Ngerekrut kuwi lho. Multi talent. Wis samar nek Dulur iki sapa to? Puji lho dulur iki. Kowe gane nek kaya aku berak. Lah, dulur iki sapa? Tangan aku puji. Multi talent kok. Iki cek aku. Ya nek kanca mesti tok kae. Sambal irjo kae. Ya, nekok duduk. Lah ya kae gate aku tek aku. Jenenge nyantangin. Puji. Puji. Iki gong roh anake. Lah puji ra ndakku kok. Tapi roh pake. Pake dhuwur. Mas dulur kuwi. Dapat dulu. Pake puji dhuwur to. Nah, nek puji gak genah. Tapi dulur puji kan dulurane babatan ngono kuwi. Nah, nek kate jeluntrungno ya ra. Kira sing dulur kono. Heeh. Nek diluntrungne ya ngono kae. Alah, tas saiki jeluntrungno ki ya. Belasan lho. Ora-ora ya gak gede gumen dulu pateh barang ya morono. Ya Padahal karo Bayu diajak gede gumen. ya Allah. Ya Allah. Bayu ki gak kowe gak gelem jamangan. Ya Allah, Ojo bab dulur. Tak rekam lho ki. Nah, ora. Gurman. Aku deh. Ketawa handphoneku dulurku. Aku yo ora ngerti bacae. Arjuna ora yo. Terjuno. Tahu kan? Oh, Joko. Kadang dia tahu ndelok historiku. Diangkat kowe ora diangkat. Telepon ora diangkat. Di WA ngono ya sampe. Ora keluar iku mboten ngurus lho kan ngono. Oh, Joko. Ora ngurus kowe sopo. Kau mbah-mbah yen. Just kau ngene iki wis waduh kabeh. Terjuno sing anu kono ya. Ya ngene Darsyah kan. Darsyah, Heeh. Darsyah iku maju sithik kan nek pertigaan to kan, belok kan. Terus kan masih ngiri. Kanan. Blok kono apa kan? Mlebu alas ki ning ndi? Jane aku kon mampir tapi gak tau. Mlebu alas terus lho ning ndi? Baca negara. Lho, Atau mau enggak to? Atu Jago, Atau Bojonegoro. jago enggak. Terus baru enak perawatan enak gubuk-gubuk. Enak warung yang mencil sepi gak lampune paling awan tok warung wis. Terus aku mau enggak nek. Iki gak petok omah ya, aku balik. alas to. Awas. Ya tanduran apa jagung.